Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qad qala Allah ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, idza mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathati asya', sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salih yad'u lah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama ingkang dipun taati fatwaipun, ingkang nyeceki Al-Qur'an lan As-Sunnah, para sesepuh lan pinisepuh dusun napa niki, Wotan, desa Wotan, kecamatan Panceng, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Kurang lengkap lah. Indo para hadirin, Bapak Ibu derek Islam ingkang minulya, alhamdulillah dalu menika saged kekempalan niat ikhlas dalam rangka lisilatil ukhuwah, nyambung tali persaudaraan, wali tolabil ilm, lan ngangsu kaweruh menuntut ilmu syar'i, belajar setunggal ayat saking Al-Quran, saking hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, khususipun bab masalah al-maut, kematian. Sebab kita sedaya niki pasti bakal mati. Mugi kita sedaya mangke diparingi kematian ingkang husnul khotimah. Mugi sedaya diparingi gampil ngucapaken kalimatut tauhid, nggih menika kalimat la ilaha illallah. Mongko sinten mawon akhir ucapanipun la ilaha illallah fa insyaallah bakal angsal swarga utawi jannah. Niki cita-cita ingkang paling agung, ingkang paling berharga daripada dunia dan seisinya. Mugi kajian dalu menika mangke saged dipun fahami, dipun gampilaken dening Allah nglampahi lan istiqomah. Mugi kita sedaya teguh ngantos dumugi ing ngarsanipun Allah tabaraka wa taala. Nomor kali, mugi salawat lan salam katuraken dumateng ngarsanipun Rasulullah, qudwah lan uswah kita sedaya, suri toladan ingkang sae, ingkang paring pitedah dalan Ingkang leres inggih menika as-sirat al-mustaqim, radosanipun para nabi, para siddiqin, para syuhada lan tiyang ingkang saleh. Mugi-mugi kita sedaya mangke saged pepanggihan kalian sekawan golongan menika, sebab sinten kemawon ingkang taat dumateng Allah lan Rasul sallallahu alaihi wasallam bakal dikempalaken kali para nabi, para syuhada, para siddiqin lan para solihin. Bapak Ibu, saudara-saudari sekalian yang dirahmati Allah Jalla wa ala. Wau disebut Abu Jundi saking Sidoarjo, yo gak popo. Yo memang liwatane bendino. Tapi asline Surabaya. Mboten masalah. Sidoarjo, Surabaya padha padha wae, sami mawon. Malam ini kita akan membahas, Bapak Ibu, tentang masalah kematian. Kenapa judulnya Menjemput Maut? Sebab kematian niku mesti datang pada setiap orang yang sebetulnya bukan kita yang menunggu, tapi malakul mautlah yang menunggu perintah dari Allah Jalla wa'ala. Maka bisa dikatakan bahwa orang itu sebetulnya bukan menunggu kematian, tapi kita ini berjalan menuju kepada kematian. Sadar atau tidak sadar, kita akan berjalan menuju kepada pertemuan dengan malakul maut. Nek sakniki dereng yakin, mangke nek empun dugi mesti yakin. Mila maut niku disebut al yakin. Sebab tiyang niku nek empun ditekani malakul maut niku yakin nek piyambake niku mboten suwe ten donya. Dawuhipun Allah tabaraka wa taala wonten surah Al-Hijr ayat 99, Allah Jalla wa ala berfirman, surah 15 ayat 99. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Apa kata Allah Jalla wa ala? Dan sembahlah Rabbmu sampai datang kepadamu yang diyakini atau ajal. Ya. Wonten mike, maringi mik. Nggih. Niku sing maos Quran jane teng mriki. Ustaz sinten? Kasatowo ya. Mungkin mangke kula ken-ken maos Quran. Sinten Ustaz mong? Nggih ten mriki mangke. Swara kula pun serak wis karek koret-koret iki. Nggih. Kene. Berdua di situ Pak Didi. Jejer. Sitoke maca Quran, sitoke maca hadis. Nggih gantian. Nggih. Itu ustadznya dikasih Quran, terjemahnya. Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, dados kematian niku mesti datang kepada setiap kita. Makanya Al-Quran menyebutnya dengan al-yakin, yaitu yang diyakini, yaitu al-maut. Akan tetapi kita tidak tahu kapan datangnya kematian itu, Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian. Di mana ruangnya, di mana tempatnya, di mana waktunya, kapan, kita nggak tahu. Sekalipun kita yakin pasti datang, maka kapan dan di mana ini termasuk perkara yang ghaib. Kula tanglet sinten sing dalu niki semerep kapan matine? Lho, bek menawi oleh napa? Oleh informasi. Mbuh saking pundi. Nah, bahkan tiang ingkang sakit keras pun berhari-hari sakit, nek jare tiang ngriki napa niku dadi kembange napa? Napa? Kembange bayang nggih. Mpun tahunan mboten sembuh-sembuh, dereng saged mestikno kapan matine. Kadang-kadang dokter nggih ngoten. Ana sing ngeramal, iki gak suwe iki. Paring mek 4 wulan. Tibake 6 wulan punjul gak mati mati. Manusia tidak bisa memastikan kapan matinya seseorang. Yang tahu hanya Allah. Bahkan matinya di mana kita tidak tahu. Kadang ten rumah sakit empun lami opname, jarine waras, bareng mulih mati. Dipikir mati nang rumah sakit, tiba mati nang omah. Kadang nang omah, dipikir mati nang omah, wis suwe loro gak waras-waras, bareng digawa nang rumah sakit oleh sedino mati. Kadang pikire mati nang desa Wotan, tibake blonjo nang Surabaya, mati nang Surabaya. Niku perkawis gaib. Boten enten sinten mawon ingkang semerep perkawis kunci-kunci ingkang gaib. Salah satu galing kunci ingkang gaib napa? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Tidak ada seorang pun yang tahu di bumi mana dia mati, nggak ada yang tahu. Wonten hadis Bukhari nomor 545 KBC. Siap ditono kabeh hadise. Kurang tahu ya. Saking Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma. Silakan. Yuk. Ibnu Umar radhiyallahu anhuma mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kunci yang gaib ada 5. Mafatihul ghaibi khamsun. Kunci-kunci ingkang gaib niku wonten gangsal. Napa ingkang gaib niku? Lanjut. Tidak seorang pun dapat mengetahuinya melainkan hanya Allah SWT. La ya'lamuha illallah. Tidak ada yang tahu kecuali Allah. Napa mawon niku? Setunggal. Tidak seorang pun yang mengetahui apa yang akan terjadi besok. Wa ma tadri la ya'lamu ahadun ma yakunu fi ghadin. Boten wonten ingkang semerep napa sing bakal terjadi benjing. Enten napa ten Wotan, ten Panceng, ten Lamongan, boten enten sing semerep. Nomor kali. Tidak seorang pun mengetahui bayi yang ada dalam kandungan. La ya'lamu ahadun ma fil arham. Wonten wonten tiyang ingkang semerep napa sing wonten lebete rahim. Niki nek rahim napa, Pak? Kandungan lak cara Indonesia nih. Bae ana khusus Wotan apa jenenge? Sami mawon. Oh ya wis, gak tak terusno. Nomor 3. Tidak seorang pun yang mengetahui apa yang akan dikerjakannya besok. Wa la ya'lamu ahadun madza taksibu ghoda. Boten wonten ingkang sumerep napa sing bakal dilampahi benjing napa boten enten. Menungso niku mek damel napa? Rencana. Ingkang ngrealisasiaken sinten? Allah. Mila nek gadah rencana sampun supe napa ngucapaken insya Allah. Penting lho niku insyaallah. Ojo manik kula jenengan, Nabi mawon lali gak ngucapno insyaallah. Sedaya rencananipun gagal sedaya. Enten Nabi nate ngucapaken, "Engkuk bengi aku bakal ngumpuli bojoku 70. Engkuk bakal lahir para mujahid sing bela agama." Sinten? Nabi sinten iki? Pak, kok menengai sampean niku ngantuk apa luwe sampean niku? Lho iki ana door press iki. Door press kotak warna coklat. Nabi siapa? Buka Muslim 1641. Oh iya kan. Orang dibuka. 400 berapa? 1461. Iya. 1461 bukan? 1641. Oh, kuwale. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, Nabi Sulaiman bin Daud alaihissalam berkata, Apa katanya? Aku akan menggilir 70 orang istriku malam ini. Aku akan menggilir 70 orang istriku malam ini. Dados Nabi Sulaiman gadah garwa pinten? Lho wis kreket krungu iku lho ditakoki meneng ae sampean iku lho. Ya apa sampean iku? Nabi Sulaiman dhek gak iso cara Jawa. Nabi Sulaiman nggih. Gedui bini berempah. Mun ngocak jebe tak bisa engkok ngocak Madura. Ayo kon. Jawaben. Tambah iso. Ya, Nabi Sulaiman punya istri berapa tadi? 70. Aku akan gilir malam ini 70 orang istriku. Terus, di mana masing-masing mereka akan melahirkan seorang anak laki-laki untuk berperang fisabilillah. Sahabatnya, yaitu malaikat, menyarankan kepadanya, ucapkanlah insya Allah. Dados gadah sahabat malaikat dikengken ngucapaken Sulaiman ucapno insya Allah. Tibae lali. Terus, tetapi Nabi Sulaiman lupa mengucapkannya. Ternyata tidak seorang pun istri beliau yang melahirkan, kecuali hanya seorang yang melahirkan setengah anak laki-laki atau cacat. Dados 70 garwane niku mboten wonten sing bobot blas, mboten enten sing lairno kejaba namung setunggal niku mawon separo anak lanang. Maksudnya separo anak lanang napa? Halo? Kok bencong iku mosok ana nabi duwe anak bencong? Maksudnya jaler tapi cacat. Gara-gara napa niki? Mboten ngucapno insyaallah. Mila Kanjeng Nabi dawuh gara-gara kasus niki. Napa dawuhipun Kanjeng Nabi? Maka bersabda Rasulullah SAW, seandainya Nabi Sulaiman alaihissalam mengucapkan insya Allah, tentu dia tidak akan melanggar sumpah, dan apa yang diajatkannya mungkin terkabul. Wa in qala Sulaiman insyaallah lam yahnaf wa ma daraka lahu min hajati. Menawi Sulaiman ngucapaken insyaallah, napa sing dikarepno niku bakal keturutan. Nopo sing dihajataken niku bakal kelaksana. Ini pentingnya insya Allah. Dados tiyang niku namung saged ngrencanakno, ingkang ngrealisasiaken Allah Jalla wa Ala. Nah, niku gaib, boten enten tiyang sing semerep napa sing bakal dilakoni benjing, boten enten. Niku nomor 3, nomor sekawan. Bukhari 545. Tidak seorang pun yang mengetahui di bumi mana dia akan mati. Lah niki, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Boten wonten ingkang semerep ten pundi tiyang niku bakal pejah, ten bumi pundi. Bumi niku kan kathah. Bumi niku nggih Gresik, Sidoarjo, kadang luwe adoh maneh, pundi? Malaysia, oh, kathah budal rono dadi TKI. Karepe napa, wis duwe akeh mule mati nang desa, gak keturutan, tibake mati nang ndi? Nang Malaysia. Katik nang kebon apa niku? Sawit. Kok tau rono ta sampean melok jawab? Wis tau nang rono ta? Gak tau rono. Kebon apa, Pak? Sawit nggih. Oh, kebun sawit. Bener. Nggak ada orang yang tahu di bumi mana dia akan mati. Saniki ngeten. Enten panggenan wonten wekdal. Tiang niku diparingi informasi panggenan mawon. Niku pun cukup jane tiang niku saged menghindar. Contoh diparingi semerep awakmu bakal mati nanggone Malaysia. Kinten-kinten masih bayaran gede, budal napa mboten? Halo? Budal napa mboten? Loh, ono sing jawab budal ya. Lah niku orang itu pasti akan lari dari kematian. Niku tiang niku ngoten. Dawuhipun Allah wonten surat Al-Jumu'ah. Surat 62. Apal. Surat 62 ayat yang ke-8 kalau tidak salah. 62. Surat 62 Al-Jumu'ah ayat yang ke-8. Depannya kul innal mauta alladzi tafirruna minhu. Sudah hancur. Al-Jumu'ah. Nggih, ayat 8. Jenengan sing maca Qur'ane, piyambake sing niki terjemah. Ini 8. Ini kul ya. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasy-syahadah. 'Alimil ghaibi wasy-syahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Napa dawuhipun Allah? Saya. Anu, coba. Masnya langsung ketemu. Hah? Artinya 8. Katakanlah, sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya, ia pasti menemui kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui yang gaib dan yang nyata. Lalu Dia berikan padamu apa yang telah kamu kerjakan. Qul, katakan, innal mautal ladzi tafirruna minhu, kematian yang kau lari daripadanya. Terus tiang niku nek krungu kematian itu berusaha untuk apa? Berusaha untuk menghindar. Tiang niku nek saged melajeng menawi nek kepethuk sinten? Malakul maut. Tapi mboten wonten ceritane tiang niku melajeng ketika didatangi malakul maut, oh, malakul maut melayu, mboten enten. Udah nggak bisa apa-apa dia. Sudah pasrah. Karena sudah waktunya. Tapi kepinginnya menapa melayu. Qul, katakan, innal mautal ladzi tafirruna minhu, kematian yang kau lari daripadanya, fa innahu mulaqikum, sesungguhnya dia pasti akan menemui kalian, cepat atau lambat. Sinten mawon, enom tuwa, lanang wedok, gede cilik, melarat sugih, bakal ditekani. Fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi, kemudian kalian dikembalikan kepada Allah yang mengetahui perkara yang gaib, wasyahadah, dan yang tampak, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, dan dikabarkan kepada kalian nanti tentang apa yang dikerjakan di dunia ini. Terus tiang niku mboten semerep ten pundi bakal pejah. Nek semerep ten pundi bakal pejah, tiang mesti menghindari. Contoh, ono kabar bakal mati nang omahe dhewe. Kinten-kinten wani nggak mlebu nang omah? Halo. Gak wani. Lah nek misale dikabarno bakal mati nang jeding nopo kamar mandi, kinten-kinten tiang nopo? Yo gak wani, yo gak wani adus, gak wani nopo? Nuwun sewu, buang air karena takut. Makanya justru seperti itulah nikmat dari Allah Jalla wa'ala. Kematian itu dirahasiakan, tidak tahu di mana kita mati, di bumi mana, di rumahkah, di masjidkah, di kantorkah, di sawahkah, di sungaikah, di darat atau di laut, kita tidak tahu. Justru karena tidak tahu itu, Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, kita selalu berharap mohon kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala untuk diberi kematian di tempat-tempat yang baik. Makanya soboe kepingin mati apik sobo masjid, kepingin mati ini apik sobo nang pengajian. Cangkrukan nang warung wis dihindari. Apa menek sobo nang pundi, Pak? Wis dihindari. Nek nom-noman biyen sobo kono, Pak. Saiki wis ngerti. Tanda-tanda kematian sudah ada pada dirinya. Rambut wis putih. Moto wis kabur, kadang iso mek mangan bur, iku tandane cedek nang lubang Dan iku. Tidak ada yang mengetahui di mana dia bakal mati. Allah Jalla wa Ala berfirman wonten surah 31 Luqman. Surat 31 Luqman ayat 34. Kersani Pak, niki pertama nggih Pak. Mangke cek biasa. Terus nek mangke insyaallah saged ngriki malih pun biasa. Ustaz sinten? Mas sinten? Coba namanya sampean. Haidar. Oh iya. Ini cari nomor. Ya. Loh, kan. Loh, putar lagi. Ayat berapa, Ustaz? Ayat terakhir 34. Surat Luqman ayat yang terakhir. Nih, monggo. Napa dawuhipun Allah? Sesungguhnya hanya di sisi Allah ilmu tentang hari kiamat, dan Dia yang menurunkan hujan dan mengetahui apa yang ada dalam rahim. Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti apa yang akan kerjakannya besok, dan tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi mana dia akan mati. Sungguh Allah Maha mengetahui, Maha mengetahui. Iya, ini sama dengan hadis tadi, nggih. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Tidak ada seorang pun yang tahu di bumi mana dia akan mati. Apalagi informasi di mana dan kapan, lengkap berarti. Tentu itu hanya Allah Tabaraka wa Ta'ala saja yang tahu. Manusia tidak ada yang tahu kapan kematiannya. Menawi wonten tiyang ingkang gadah firasat kuat bakal pejah, menika tiyang ingkang diparingi karomah. Contonipun para nabi, kados Nabi Yakub nalika detik-detik tumekaning pati ngelompokno sedaya yugane 12 lan berwasiat, idza hadara Yaqubal maut, ketika Yakub niku datang kematian, lajeng piyambakipun dawuh napa ten yuga-yugane, ma ta'buduna min ba'di, apa sing bakal mok sembah sak matine aku, sak marine aku mati. Niku contohe. Kados Kanjeng Nabi nggih ngoten, diparingi firasat ingkang kuat bahwa piyambakipun badhe kepanggih Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sebab Nabi itu mboten nate sakit. Sakitipun niku namung ajenge beliau pejah. Piyambakipun badhe wafat sakit keras. Ajenge diruqyah kali Aisyah mboten purun. Tanganipun Aisyah disingkirno, lajeng donga, Allahumma ma'a rafiqil a'la, wahai Allah bersama teman yang tinggi. Mboten lami pun pecah. Iku tandane khusus para nabi lan tiyang-tiyang ingkang diparingi yakni kekhususan firasat ingkang kuat badhe pecah. Tapi mboten lami nggih. Mboten sampai 2 dina, le kon kok rinio ya 2 dina maneh. Bareng wis kumpul gak sih? Ya lare tak pikir arep mati, arep ngei wasiat. Tiwas tak enteni warisane dadak gak mati-mati. Nggak mungkin. Kecuali yang memang sudah disebutkan di dalam Al-Quran, siapa di antara para nabi yang mengerti kapan, yakni detik-detik menjelang kematian, karena memiliki firasat yang kuat dan bahkan diberikan kemudahan oleh Allah untuk itu. Kalau selain dari beliau, para nabi, para rasul, para aulia, wallahu a'lam. Baik. Malakul maut itulah malaikat yang akan datang menemui kita. Cuman kadang tiang niku nyebute Israil. Lah ten literatur niku mboten wonten hadis ingkang nyebut namine sinten? Israil. Nek ten Quran niku namine disebut napa? Malakul maut. Sanes Israil. Wonten surah As-Sajadah. Surah 32 ayat 11. Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Apa kata Allah? Katakanlah. Ayo, artinya maut yang diserahkan untuk cabut nyawa akan mematikan kamu, kemudian kepada Tuhanmu kamu akan kembalikan. Iya, katakan malakul maut yang diserai tugas untuk mencabut nyawamu, dia akan pasti menemui kalian. Nah, kalau sudah datang malakul maut tidak akan pernah terlambat. Dia datang tepat waktu. Mila tiyang niku mboten saged napa ngundurno kematiane. Napa malih dijokno, nun sewu. Memajukan aja tidak bisa, apalagi mengundurkan. Dia datang pas pada waktunya. Dawuhipun Allah wonten surah Al-A'raf, surah nomor 7 ayat 34. Allah Jalla wa Ala berfirman dalam ayat tersebut, likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apa kata Allah? 34 ya. Silakan. Dan setiap umat mempunyai ajal batas waktu. Apabila ajalnya tiba, mereka tidak dapat meminta penundaan atau percepatan sesaat pun. Iya, tidak dapat ditunda, diundur, bahkan dimajukan walaupun sesaat. Niku wonten Quran ayat ingkang mirip, insyaallah wonten 3 nomor kali surat Yunus 10 ayat 49. Wis tak terusno ae. Jika bengi-bengi sampai wis kelangopan. Nomor 3 surah An-Nahl 16 ayat 61, kalimate sami fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nalika ajal tiang niku sampun rawuh datang menemuinya, boten saged dijukno napa diundur walaupun sedetik. Nalika malakul maut niku sampun dugi, mongko boten wonten kekuatan napa mawon ingkang saged menghalangi. Senasa tiyang niku singiden nang jero napa bungker, napa bungker niku? Hah? Bungkere sapa zamane perang iku lho. Aja manek menungso iso mlebu, kewan cilik tidak bisa masuk ke dalamnya. Tapi nuwun sewu nek malakul maut saged mlebet napa mboten? Malakul maut saged. Jenengan singiden teng pundi mawon, ten pucuk gunung, ngerong nang gone bumi, nyelem nang dasar laut, malakul maut tetep dugi. Tidak ada penghalang sedikit pun. Dawuhipun Allah tabaraka wa ta'ala wonten surah An-Nisa ayat 78. Allah Jalla wa Ala berfirman, Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Apa kata Allah? Dimanapun kamu berada, kematian akan mendapatkan kamu. Kendati pun kamu berada dalam Iya, di mana saja kalian berada pasti akan didatangi kematian, Bapak Ibu. Sekalipun kalian berada di tempat yang kuat, yang tebal, yang kokoh, di dalam tempat yang tidak bisa dimasuki oleh makhluk siapapun, tidak ada halangan bagi siapa? Malakul maut. Niki kedah dipun pahami. Dados tiyang niku boten saged menghindar tatkala malakul maut itu datang. Bahkan Bapak Ibu, saudara-saudari sekalian, sebetulnya kitalah yang mendatangi malakul maut. Jane niku mboten malakul maut sing nekani kula jenengan. Tapi kitalah yang datang menjumpai malakul maut itu. Sebab napa? Tiyang niku nek sampun ditetepaken kapan piyambakipun pejah, niku tiyang niku badhe gadah rencana, gadah hajat ten panggenan niku. Contoh, wong desa so gak ro kutha. Gelem-geleme metu teko desa langsung luar negeri. Ten pundi? Mekah. Nalika napa niku? Haji napa umroh. Aja menek Jakarta, Surabaya ae gak ero. Wong desa so, tapi begitu medal saking desa ten Mekah. Bareng teko Mekah kenek musibah sing jenenge keran iki napa? Tiba, logur, pejah tiyang. Berarti tiyang niku wau sampun ditetepaken ajale ten pundi? Ten Mekah. Piyambakipun niku berangkat ten ngriko niku akhirnya napa? Akhirnya pecah. Berarti sing dugi niku tiange napa sinten? Tiange niku sing jemput maut ten niku. Allah kalau sudah menetapkan di mana orang meninggal itu, dia akan datang ke tempat itu. Umpami tiang niku semerep bakal mati ten Mekah, budal napa mboten? Halo? Wedi. Tapi begitulah orang itu. Dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten hadis Ibnu Majah nomor 3457. Dados kula panjenengan kita sedaya niki bakal sing nemoni kematian. Tiyang niku nek ditetepaken pejahe ten Surabaya, lah iya kok ono ae acara nang Surabaya. Mbuh. Ya sing rono arep la apa? Arep kulak barang, arep silaturahmi, arep nemoni kanca, moro-moro angkono mati. Berarti sinten sing yang mendatangi kematian? Kita yang mendatangi kematian sebetulnya. Silakan. Dari Abdullah bin Mas'ud. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda. Apa sabda beliau? Jika ajal seseorang di antara kalian telah ditentukan di suatu tempat di bumi, maka diberikan kepadanya kebutuhan untuk pergi ke tempat tersebut. Dan jika telah sampai pada batas akhir perjalanan, maka Allah SWT akan mematikannya. Dan bumi pada hari kiamat akan berkata, wahai Robku, inilah yang telah engkau titipkan kepadaku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana ajalu ahadikum bi ardin aw sabathu ilaiha al-hajah." Apabila ajal seseorang itu sudah ditetapkan di satu tempat di bumi, maka Allah akan menjadikan orang itu berhajat, berencana untuk datang ke tempat itu. Fa idza balagha aqsa atharih, apabila dia sudah sampai di tempat yang dituju, qabadahullahu Subhanahu wa ta'ala, maka Allah akan mewafatkannya di tempat itu. Jane wau sing mati ten Mekah niku malaikat maute niku ten desoe napa ngenteni ten Mekah? Sing mau lho, sing haji lho mati ten Mekah niku malaikat maute niku ngenteni ten dosone napa ten Mekah? Ten Mekah. Malakul maut ngenteni jarno-jarno engko lak rene kae. Engko lak rene lha apa ado-ado nang waton apa? Nang wotan ya. Jarno engko lak rene, engko nek rene engko tak cabut. Jadi sebetulnya, Bapak Ibu Saudara sekalian, kitalah yang menjemput maut itu. Karena masalahnya kita tidak tahu di mana dan kapan kita bertemu dengan malakul maut. Oleh karena itu, bagaimana caranya kita mulai dari sekarang mempersiapkan diri menjemput kematian kita. Sing pertama nopo? Bahwa tiyang niku, nun sewu, umure boten dawa. Niki nomor setunggal. Nek Nabi Adam niku diparingi umur 1000 tahun. Nabiullah Nuh diparingi umur 950 tahun. Niku umat riyin umure dawa-dawa. Lah, nek umure umatipun Kanjeng Nabi Muhammad, kita sedaya niku boten ngantos ewuan tahun. Atusan tahun mawon jarang. Kinten-kinten pinten, Pak? Gak wani nyebut. Hah? Nah, niku. Dawuhipun Kanjeng Nabi wonten hadis Tirmizi, coba dibuka 2331 atau juga ada di dalam Sahih Ibnu Majah Kadung. Di nomor 3433. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, Apa sabda beliau? Usia umatku antara 60 hingga 70 tahun. Iya. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati. Wonten hadis Tirmizi, al umru ummati, umur umatku itu ma baina sittin ila sab'ina sanah. Yakni antara 60 70 tahun. 60 70, wa aqalluhum may yajuzu dzalik. Jarang tiang niku sing lebih 70 niku, senaoso enten tapi jarang. Ngriki sing pun 70 sinten, Pak? 70. Jenengan 70, jenggote seireng ngono. Wonten sing 70, Pak? Oh, nggih. 70 pinten? 70 pinten? Oh, 73 berarti angsal bonus 3. Nek tengah-tengahe antarane 60 ngantos 70 pinten? Tengah-tengahe 65. Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinten tahun? 63. Abu Bakar As-Siddiq pinten? 63, sami. Jenengan pinten kinten-kinten? Halo? Gak wani nyebut, wani deal ta? Mila tiyang niku, Pak, nun sewu nggih, nek sampun diparingi wates 70 niku plafon atas. Niku nek pun nglewati niku pun diparingi nikmat umur dawa. Niku pun diparingi bonus. Nggih. Empun ngantos tuwa-tuwa. Tiang niku nuwun sewu, nek tiang niku nek umure tambah tuwa, ibadah niku tambah meningkat napa tambah turun? Sing biasane rajin poso Senin Kemis wis gak kuat. Tambah tuwa sing biasane salate biasa, tambah tuwa saiki salate nang dukur kursi, mari dukur kursi dukur. Tiang niku sing paling sae ini apa? Wekdale piyambake semangat ibadah, malakul maut dugi. Semangat ibadah, salate 5 waktu nang masjid, sujud sempurna, poso Ramadan, poso sunnah dilampahi, istiqomah. Niku nek tambah umur niku mesti tambah turun. Makanya sebetulnya Bapak Ibu, kematian itu bisa direncanakan sebetulnya. Contoh, dikasih kira-kira plafon atas, wis aku kepingin gak tua-tua matiku, cek semangat ibadah, kira-kira muga-muga gak suwe 70 ae. Saiki umurku sik swidak, aku kepingin 70. Berarti siap-siap pinten tahun? 10 tahun. Tiang niku nek siap-siap niku lebih sae timbangane nek mboten siap. Karena umumnya niku tiang niku ditangleti ket nom akeh gak siape. Umur 40, cak, sampean iki apa wis siap ta mati? Ngawur rek. Sik 40 rek. Aku sik kepengin rabi maneh aku. Puber ke kedua iki. Oh niku ngawur 40. Engko umur 50 ditakoki, Pak, sampean pun siap pejah. Ojo rek, masih 50 aku sik enom. Ya kan? Sik kuat macul, matun, ya sik kuat ngarit, ya kan? Engko umur 60 ditakoki, wis diceluk, Mbah, sampean kinten-kinten napa siap pejah? Gorong rek, ngawur kang iku. Aku masih ompong ngene iki sik kepingin urip suwe. Sampai orang itu tidur di atas pembaringan karena sakit, ditanya, Mbah, ya napa? Sampun siap pejah napa mboten? Ngamuk napa mboten? Ngamuk. Nggak ada orang yang siap mengatakan siap. Kenapa? Karena manusia tidak mempersiapkan diri, sehingga dia nggak siap. Sebetulnya kalau kita misalnya dikasih 70, sekarang usia 45, berarti masih ada waktu berapa? 25 tahun, siap-siap. Iku nek senoso diparingi 70 temenan, berarti alhamdulillah. Tapi umpama tidak dikasih 25 tahun, dia sudah siap 45 tahun, ternyata 50 tahun dia meninggal, tapi dia sudah mempersiapkan diri, walaupun hanya 5 tahun. Karena sudah siap. Jadi manusia itu diperintah dalam urusan kehidupan akhirat itu bersiap-siap, bersiap-siap. Jenengan tingali tiang nek bisnis, nggak ada perusahaan. Niku rencanane detail napa mboten? Detail, ngitung untung, wo rinci. Nggih. Tahapan-tahapan planning, rencana, jangka pandang, jangka panjang, jangka menengah, jangka pendek. Nanti setelah jangka panjang ada ekspansi, scale up bisnis, di tempat ini buka cabang, buka itu. Rinci nek urusan donyo, bahkan planning 50 tahun nanti apa yang dilakukan. Tapi nek kematian padahal wis pasti. Padahal Nabi sampun dawuh menungso niku gak luwe teko 70. Mesti ini tiyang niku saged rencana ngan mulai sakniki. Mumpun saged merencanakan. Niki harus dipahami. Nomor setunggal. Nek tiyang niku umure gak dawa. Ojo kepingin duwe umur 1000. Nabi Adam iku umure 1000, awake dukur, kewedhe, kuat. Lan jenengan menungso iku tambah mungsret. Nggih. Semerep Nabi Adam pinten dhuwure? Halo. Buka pin Muslim 25 24 25. Sopo iku sing jawab mau? Hah? Tadi anak kecil tadi yang jawab siapa ya? Berapa katanya? Asal jawab. Ayo langsung. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, rombongan yang mula-mula masuk surga bercahaya-cahaya bagaikan bulan purnama. Iya, wajah sumunar, bercahaya. Niku rombongan pertama ingkang mlebet swarga. Nomor kali. Rombongan sesudah itu lebih cemerlang dari bintang-bintang yang gemerlapan. Kados lintang kelap kelip, kadang murup kadang mati. Niku rombongan kedua sing mlebet swarga. Terus mereka tidak buang air kecil dan tidak buang air besar, tidak membuang ingus dan tidak meludah. Nuwun sewu, boten pipis, boten ngengek, boten umbelen. Kau ono corona nang sing garai pilek. Lanjut. Sisir mereka dari emas dan keringat mereka kasturi. Pedupaan mereka kayu gaharu yang harum. Harum. Istri mereka bidadari. Akhlak mereka sama. Bentuk mereka seperti nenek moyang mereka Adam. Dados tiyang niku nek mlebet swarga niku nun sewu dedeke rupane niku kados bapake sinten Adam, sing estri kados ibuke sinten Hawa. Persis. Rupane dukure. Pinten dukure? Tinggi 60 hasta. Tuluhu sittuna dzira'an. Dhuwure Adam pinten? Sittuna dzira' 70 hasta. Maaf, sittuna dzira' 60 hasta. 60 hasta niku sak hasta niku setengah meter. Nek swidak berarti pinten? 30 meter. 30 meter umure 1000. Pantes. Lan jenengan 2 meter gak sampai jaluk 1000. Umur 90 wae bongkok apa menek 200 melung. Jangan pengen usia panjang-panjang. Maka selagi kita masih diberi usia, selalu waspada Bapak Ibu. Apa? Selalu memperbanyak ingat mati. Kalau kita nggak waspada, nggak banyak ingat-ingat mati, maaf, nanti kaget. Loh, lah kok saiki? Loh, lah kok sampean sinten? Lah aku wis enteni suwe. Hati-hati nanti kalau nggak ingat mati. Makanya Nabi SAW mengingatkan kita di dalam hadis Tirmizi nomor 2307, kita diperintah untuk memperbanyak ingat kematian. Aktsiru dzikra hadzimil ladzat. Napa dawuhipun Rasulullah? Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, perbanyaklah mengingat pemutus kenikmatan. Maksudnya adalah kematian. Dados tiyang niku dikengken Kanjeng Nabi sering-sering inget mati. Ya napa carane inget mati? Kata caranipun inget mati. Siji contoh, sering-sering ziarah kubur. Menawi jenengan ziarah kubur ndonga. Napa dungane? Assalamu ala ahli diyari minal mu'minina wal muslimina Wa yarhamullahu minal mustaqdimina minna wal mustakhirin fa inna insyaallahu bikum lahikun. Salam sejahtera wahai para penghuni rumah, orang-orang mukmin, orang-orang muslim. Semoga Allah merahmati kalian. Engkau telah mendahului kami dan kami akan menyusul kalian insyaallah. Niku cara Allah didik kita sedaya supados ngata-ngatai inget mati. Zikrul maut. Nomor loro, teko nang wong sing lara. Ya iya ya Allah. Fulan iku biyen gagah, ganteng, saiki lara, delok entare karek balung dipangan apa? Karek balung dibungkus kok kulit, ya Allah. Mengingatkan kita kepada kematian. Sering-sering baca Al-Quran, mengingatkan kematian, memahami, mentadaburi Al-Quran. Jenengan sholat mawon diajari supados inget mati. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Hidup dan matiku. Berarti niku diajari kita sedaya bakal nopo? Mati. Cuman masalahnya kadang hafal gak ngerti maksudnya. Niku Nabi SAW memerintahkan kita menawi gesang wonten donya niku kedah ngerasa awake niku piyambake niku kados tiang asing. Tiang asing napa musafir? Nun sewu, musafir niku rencana netep napa mboten? Hah? Rencana napa? Tinggal di situ selamanya atau tidak? Tidak. Seorang musafir dalam perjalanan, seandainya dia berhenti, berhentinya tidak lama. Cuman apa? Sekedar untuk istirahat. Sampai ada orang mengatakan, wong urip mampir ngombe. Urip nang donya iku kaya wong mampir ngombe. Tapi ojo lali apa sing mau ombe. Ngombe napa, Pak? Toak. Sing diombe niku sing halal, sing didadekno bekal niku sing sae, iman lan amal soleh. Sampun maksiat. Nek sing digawa maksiat padha ambek mampir ngombe, tapi sing diombe to. Mila sing diombe niku napa sing sae? Kira-kira ngombe apa sing paling sae? Napa? Susu. Sampeyan seneng susu napa mboten? Kayamu. Kecilik ya sik apa ngedot ngono. Sedaya niku seneng kali susu. Sebab napa? Niku fitrah. Nalikane Kanjeng Nabi Isra dan Mi'raj diparingi Jibril dua gelas, setunggal isi homer, setunggale isi napa? Susu. Kanjeng Nabi milih sing pundi? Susu, sanes homer. Niki hadis, gak guyonan niki. Niku tamsil. Nek tiyang niku kedah balik ten fitrah, sing diombe sing sae. Nun sewu. Niku hadise wonten Muslim 134. Umpami Kanjeng Nabi ngunjuk homer, umate kinten-kinten kados napa? Halo, gak kira pengajian ngene iki, paling delosor kabeh nang pos kambling. Kakean apa? Cokrik. Kita hidup di dunia hanya sementara. Bahwa kita diperintah untuk mempersiapkan diri dan menganggap bahwa kita ini musafir, orang asing. Dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten hadis nggih. Afwan. Tirmizi nomor 2333. Coba dibuka. Saking Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma, Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma ia berkata, suatu ketika Rasulullah memegang sebagian tubuhku dan bersabda. Apa sabda beliau? Hiduplah di dunia ini seolah-olah dirimu adalah orang asing atau seorang musafir. Kun fid dunya ka'annaka gharibun. Uripo nang donya kaya wong asing. Napa wong asing niku? Hah? Wong gak kenal. Iya. Jenengan niku masih gak kenal donya mboten napa-napa. Sing penting kenal swarga. Gak popo, gak ro kuliner iki, wisata iku nang kono enak apik pemandangane. Gak masalah, masih mek weruh Aku karep ngomong WBL didisiki WA. Masih sing diweruhi WBL nek gak gua apa? Maharani. Maharani gak popo, gak ro sing jenenge wisata luar negeri, wisata iki, wisata itu. Tapi yang penting apa? Kita tahu kehidupan di mana? Di surga. Kita harus pelajari itu kehidupan surga supaya kita bercita-cita untuk memasukinya dan mendatanginya. Jadi di dunia ini nggak masalah, nggak ngerti ini, nggak ngerti itu. Kon niku lho mlutek kae nang desa, gak tau nang dindi, gak weruh kono, gak ro gak ro lor, gak lo kidul, tidak masalah Bapak Ibu. Kenapa? Nabi mengatakan, jadilah kau di dunia seperti orang asing. Ya napa wong asing niku, Pak? Tola-tole napa mboten? Gak ro lor, gak lo kidul. Gak masalah nang donya, gak ro ndi-ndi. Niku cocok kali Kanjeng Nabi. Sing penting semerep perjalanan akhirat niku bakal ten pundi, dikempalaken ten mahsar, badhe ten telogone Kanjeng Nabi, badhe niti sirat. Niku sing penting di ilmoni, disemerepi. Sedaya muslim lan muslimat niku wajib. Tapi nek mengerti, wah pemandangan raja apa ini? Empat. Raja Ampat. Apalagi di luar negeri apa itu? Endi, Pak? Nggak tahu. Ngaruh. Nggak pernah. Ngaruh apa pura-pura? Nggak tahu. Ngaruh ya wis. Au abiru sabilin, atau seperti apa? Lanjut. Siapkan dirimu sebagai atau seperti musafir dalam perjalanan. Dan lanjut, siapkanlah dirimu sebagai penghuni kubur. Wa'udda nafsaka fi ahlil kubur, dan persiapkan dirimu sebagai ahli kubur. Niki perintah sinten niki? Persiapkan dirimu sebagai penghuni kubur. Ini perintah siapa ini? Nabi. Perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya kula panjenengan dikengken siap-siap bakal dadi penghuni kubur. Mila Kanjeng Nabi pesen apa malih? Lanjut. Ibnu Umar lalu berkata, jika kamu sedang berada di pagi hari, maka janganlah kamu bicarakan tentang dirimu di sore hari nanti. Idza asbahta, jika kau berada di pagi hari, fala tuhaddits nafsaka bil masa, jangan kau bicarakan dirimu di sore hari. Nek wis isuk yo ngomong isuk, wis ojo mbahas engko sore. Demikian pula sebaliknya, jika dirimu sedang berada di sore hari, maka janganlah membicarakan dirimu di pagi harinya kelak. Wa idza amsayta fala tuhaddits nafsaka bis sabah. Jika kau berada di sore hari, jangan kau bicarakan bagaimana dirimu di pagi hari. Kurung karuan urip. Nek bengi iki wis dipikir ya bengi iki, wis gak usah ngomong meneh. Kurung karuan urip. Maka Nabi SAW berpesan, apa katanya? Gunakanlah waktu sehatmu sebelum datang waktu sakitmu. Dan Wa khudh min sihhatika qabla saqamik. Pergunakan sehatmu sebelum sakitmu. Demikian pula dan hidupmu sebelum matimu. Wa min hayatika qabla mautik. Dan pergunakan sebaik-baiknya hidupmu sebelum matimu. Makanya ojo sampai duwe waktu disia-siakno gawe sing gak penting, buat yang gak manfaat, yang tidak mendatangkan pahala, walaupun boleh, tapi sia-sia waktu kita. Bengi-bengi gak turu, dadak delok balan. Nun sewu, angsal napa mboten? Angsal, halal. Pertanyaannya, angsal pahala napa mboten? Ustaz, aku masih ndelok bal-balan lho dzikir, ember. Lah timbangane tangi padha-padha tangi angur salat napa? Tahajud. Kadang-kadang masih ndelok bal-balan ngono, wis jam 3 ngantuk, gak tahajud turu. Subune bablas. Gunakan waktumu dengan sebaik-baiknya. Masa mudamu sebelum tuamu, hidupmu sebelum matimu. Kenapa demikian? Fa innaka la tadri ya Abdullah masmuka ghada. Karena sesungguhnya engkau tidak akan mengetahui siapakah namamu esok, wahai Abdullah. Jenengan sedaya mboten semerep benjing niku namine napa? Benjing niku namine tiyang napa mayit? Mboten semerep. Sungguh. Makanya hati-hati Bapak Ibu saudara sekalian, karena kita tidak mengetahui kapan saatnya datang malakul maut. Maka ada dua pendekatan di sini untuk mempersiapkan menjemput kematian kita. Ada metode mengurangi beban. Mengurangi beban. Ada metode menghiasi, menghilangkan, mengurangi atau bahkan membersihkan. Kalau menurut teorinya Imam Al-Ghazali, takhalli, dibersihkan. Setelah dibersihkan baru dihiasi. Jangan dicampur beban-beban hidup ini dengan hiasan, nanti carut marut. Metode pertama, kurangi beban. Beban hidup inilah yang membuat kita ini akhirnya apa? Takut kepada kematian. Kenapa? Banyak beban hidup. Apa beban hidup itu? Pertama, dosa kepada Allah. Dua, hutang kepada Allah. Tiga, dosa kepada manusia. Empat, hutang kepada manusia. Ini yang membebani hidup kita. Ini harus dibersihkan. Kalau tidak bersih sama sekali Bapak Ibu, dikurangi. Cek mboten abot-abot. Napa malih? Nomor gangsal, hubbud dunya, cinta tendo donya niku bebane urip. Mila kadang mayit iku gak gelem budal-budal sebab napa? Tresno nang donya. Sing jenenge ruh iku gak gelem metu-metu. Akhire malakul maut meksa nyabut dengan keras. Karena cinta kepada tubuhnya, cinta kepada jasadnya. Yang pertama, dosa kepada Allah. Terutama nomor setunggal nggih, napa? Dosa syirik. Syirik besar, tinggalkan. Karena ini dapat mengeluarkan kita dari Islam, syirik besar itu. Menyekutukan Allah, meminta kepada selain Allah, bergantung kepada selain Allah, berharap, takut kepada selain Allah. Yang mestinya semua itu roja, khauf, hubbun, itu hanya untuk Allah. Hati-hati. Yang kedua syirik kecil. Termasuk syirik kecil riya alias pamer. Yang niku nek amal soleh karena pamer, pengen dilem, pengen dipuji, pengen oleh nomor arep tombokan lah. Kepengin di kei kedudukan. Hati-hati. Riya, pamer. Nomor tiga, al-kabair, dosa-dosa besar. Sing tau ngelakoni molimo dan tobat. Nopo nih? Main, minum, madon, maling, madat. Jane yo gak limo tok akeh. Bertobat kepada Allah dari dosa-dosa besar. Ini beban hidup kita, harus dibersihkan. Yang keempat, dosa-dosa kecil ini juga harus ditobati. Kadang ngerasa iku nek dosa cilik tapi dibiasakno. Contoh dosane nuwun sewu mulut. Napa niki dosane mulut, dosa kecil. Halo, Bu. Ngerasani ku dosa gede. Kok dianggap dosa cilik, mangkane bendino ngerasani wong. Ghibah itu dosa besar. Dosa kecil mulut itu maksudnya apa? Mangkel so. Mangkel titik so. Napa niku, Pak? Halo. Wong kene kok pura-pura kaya gak tau meso yo. Nggih. Ini dosa mulut, sumpah serapah, caci maki. Kenapa? Kalau ini terus diucapkan, ditumpuk terus, gak akan jadi kecil, lama-lama jadi besar. Dalam satu kaidah, la saghair ma'al istimror, tidak ada dosa kecil kalau dilakukan terus menerus. Tobati dosa-dosa kecil kita. Walaupun ini paling mudah dengan amal soleh, dengan zikrullah, dengan wudhu, dengan amal soleh. Terutama yang paling bagus semua ini dengan taubat. Kemudian hutang kepada Allah. Kadang-kadang tiang niku nggak ada utang ten Allah. Contohnya nazar, niat. Aku menene anakku wis lulus ujian, aku tak budal umroh. Niku termasuk utang ten Allah. Nopo malih ibadah sing wajib dereng dilaksanakno lajeng tiange pejah. Niku utang, lan utang ten Allah niku kedah dipun saur lan diprioritasaken saderenge utang-utang ten menungso. Contohnya wonten hadis Bukhari digital 1817. Wonten tiang jaler dugi tanglet ten Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibunya meninggal dunia dan ternyata punya hutang puasa. Silakan. 1817 Bukhari. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ia berkata, datang seorang laki-laki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya ibuku telah meninggal dunia dan dia mempunyai kewajiban atau hutang puasa selama sebulan. Apakah aku boleh menunaikannya? Beliau sallallahu alaihi wasallam berkata, iya. Beliau melanjutkan, hutang kepada Allah lebih berhak untuk dibayar. Fadainullah ahaqqu ayyuqda. Hutang kepada Allah itu lebih layak, lebih segera, lebih pantas untuk dibayar. Sebelum hutang-hutang kepada siapa? Manusia. Yang ketiga, segera hilangkan, bersihkan dosa-dosa kepada manusia. Mumpung tasih enten wekdal ten donya. Nek boten sempat piyambakipun pejah. Sing dilarani pejah, sing nglarani pejah, dereng sempat nopo? Nyelesaiaken. Dereng sempat islah. Menyelesaikan urusannya, mangke ten akhirat bakal diadili kali Allah Jalla wa Ala. Mila kathah mangke tiyang ten akhirat bangkrut, amale kathah tapi entek. Gara-gara nopo? Ten donya gadah sangkutan dosa ten menungso. Nanti Rasulullah tanglet ten sahabat, atadruna mal muflis? Sahabat kon ro sapa wong sing bangkrut iku? Napa jawabipun para sahabat? Buka Muslim 2211. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tahukah kamu apa arti muflis? Yaitu bangkrut atau pailit. Bangkrut. Terus. Jawab para sahabat, muflis menurut kami ialah orang yang tidak punya uang dan tidak punya harta. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muflis dari umatku akan datang kelak di hari kiamat membawa solat, puasa dan zakat. Iya. Dados tiyang ingkang bangkrut dawuhipun Kanjeng Nabi, al-muflis fina, wong sing bangkrut ten dina kiamat niku ya'ti yaumal kiamat. Piyambakipun ten dinten kiamat beto napa? Bisolatin, pahala solatnya, wasiyamin wazakatin, pahala puasanya, pahala zakatnya, semua dibawa. Tapi piyambakipun gada sangkutan ten menungso. Wa ya'ti yaumal qiyamah, piyambakipun dugi ten dinten kiamat beto limang perkara. Napa niku? Qad syatama hadza, dan membawa dosa karena dia pernah memaki orang. Tahu nyelatu wong, ngilok-ngilokno wong, ngelabrak wong. Loro. Wa syatama hadza, pernah menuduh-nuduh orang. Nate nuduh tiyang, boten wonten bukti, difitnah, dituduh. Napa malih? Wa akala mala hadza, pernah memakan harta orang. Nate nedho donyane tiyang, padahal boten angsal ridho lan rela tiyang sing gadah. Tandurane tanggoe diprutesi. Halal napa boten ngoten niku? Halo, jenengan kepingin nyambel, tanggane duwe tanduran lombok, males nanggone pasar. Bu, nate napa mboten Bu? Mrutese lomboke tangga. Padahal wonge gak ono. Purak-purak. Yuk nak, njaluk lomboke ya. Dijawab-jawab dhewe. Iya, jupuk kabeh. Padahal wonge gak ono. Padahal niat rencana nek yukna iku mule napa? Jaluk keikhlasan. Tapi lah lali. Lho niki lho. Wa akala mala hadza, nate nedho donyane tiyang boten halal. Nomor sekawan, napa malih? Pernah membunuh orang. Wa safaka dama hadza. Terus, dan pernah memukul orang. Nate gepuk tiang, ngaplok tiang, ninju tiang. Mangke yok nopo akhir ten akhirat. Lanjut. Maka diberikan pahala kebaikannya kepada orang-orang yang dizoliminya. Jika pahala kebaikannya habis sebelum terbayar lunas kepada orang-orang yang dizoliminya, maka diambil dosa-dosa mereka yang dizoliminya, lalu ditimpahkan kepadanya, kemudian dia dilemparkan ke neraka. Dados piyambakipun bangkrut sebab pahalane telas. Sak mantune pahala telas tasik dugi tiyang sing nyuwun keadilan ten Allah. Ya Allah, aku biyen tau dikaplok ya Allah, aku mangkel, aku enggak ridho ya Allah. Asline duduk jajane sing dikekno. Tulisane. Soale wis jam 09.00, wis seru aku, sik aku tak nuntasno iki dhisik. Nggih. Sak sampune telas pahalane sik ndugi tiyang napa nyuwun keadilan. Akhire ya napa? Dosa tiyang sing dizalimi niki diblekno ten tiyang sing mendolimi. Pahala entek ketambahan dosa. Niku lho tiyang sing bangkrut. Mila Bapak Ibu sedherek-sedherek sedaya, menawi kita gadah sangkutan hukukul adami, nate nglarani tiyang sebab donya, sebab nomo sing sae, kehormatan, nate menggunjing, menfitnah, napa malih nate gepuk, napa malih nate mateni, masya Allah niki kedah diselesekno ten donya, mumpung tasik wonten wekdal, mumpung tasik gadah fulus. Yuk lah, aku ini njupuk lombokmu. Sampean rela enggak? Sampean lidok enggak? Mo, gak lidok aku. Aku gelem rela nek mau ganti sak karung. Tapi sing nyuwun niku, sing mendhet niku tiyang soge. Kira-kira kok ganti sak karung saged napa mboten? Mumpung sik nang donya dhuwit sik ana, tapi mangke nek ten akhirat ya'ti yauma la dinar wala dirham. Mangke ten akhirat boten wonten dinar, boten wonten dirham, sing wonten napa pahala. Niki. Terus tanggungan-tanggungan hukul adami niki kedah dipun ringanaken, diresiki. Niki metode yang pertama, menyedikitkan beban, bahkan menghabiskan beban-beban hidup. Adapun metode yang kedua, tunggu tanggal mainnya di tempat yang sama. Wallahu a'lam. Saya pikir cukup sampai di sini. Semoga bermanfaat. Sebelum saya tutup, saya beri kesempatan tanya jawab dua orang saja. Silakan. Nggih, monggo. Nggih. Tiyang ingkang bunuh diri. Nggih. Saya kersane Allah, kersane kabeh yang asline. Nggih. Nggih, termasuk tiang bunuh diri. Bunuh diri niku termasuk takdir saking Allah Jalla wa'ala. Tapi bukan berarti karena itu sudah ditakdirkan Allah Tabaraka wa Ta'ala, lah tiangnya mboten disiksa. Malah nek dawuhe Kanjeng Nabi, tiang sing mati bunuh diri niku bakal disiksa ten akhirat kados cara bunuh dirine. Wonten hadis Tirmidzi nomor 2043. 2043, 44 nggih. Ampun, monggo Pak Didik dipun waos. Nomor berapa? Semua itu. 2044. 44 ya. Ya, langsung. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Barang siapa yang membunuh dirinya sendiri dengan benda tajam, maka benda tajam itu akan berada di tangannya. Dia akan menusukkan ke perutnya di dalam neraka jahanam. Ya, dados tiyang nek bunuh diri nyuduk awake dhewe, mongko mungkin senjata niku mangke disudukno ten awake dhewe ten pundi? Ten neraka jahanam. Nggih, niku bakal disiksa terus kados ngoten niku. Akan disiksa kekal, lanjut. Akan kekal dan dikekalkan selama-lamanya. Terus. Barang siapa yang membunuh dirinya dengan racun, maka racun itu akan berada di tangannya. Dia akan meminumnya seteguk demi seteguk di dalam neraka jahanam. Ya. Dados sinten sing bunuh diri ngombe napa? Baygon. Nang jahanam kok gak ono baygon, sapa sing dodol? Ya racun lah ya. Maka nanti matinya siksanya di neraka jahanam minum racun terus. Dan piyambake napa? Lanjut, ia akan kekal. Sebentar. 45 tadi. 44 ya. Dan dia akan kekal minum dan ia akan kekal dan dikekalkan selama-lamanya. Dia akan minum terus ya. Ini orang yang mati bunuh diri. Nah, bunuh diri ini kata carane ini enten sing nglebok teko ndi? Dukur gedung mencolot. Enten sing napa malih? Kendat, napa kendat niku? Jiret gantung di diri. Nih, terus napa malih enten sing nubrukno nang sepur. Nang kene ana sepur ta? Ada sepur enggak gitu? Nah itu nanti di sana ya cara bunuh dirinya seperti itu. Tapi mbuh ono sepur enggak nang kono. Ya, ini. Dan orang yang mati bunuh diri tidak boleh disolati. Buka Tirmizi nomor 1068. Silakan. Dari Jabir bin Samurah radhiyallahu an, sesungguhnya seorang lelaki telah bunuh diri dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mensolatinya. Ada laki-laki yang bunuh diri. Falam yusalli alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Lan Kanjeng Nabi mboten mensolati jenazah, sebab tiang bunuh diri niku kados matine kafir. Putus asa saking rahmat Allah. Dawuhipun Allah, wala tai'asu mir rauhillahi. Janganlah kau berputus asa dari rahmat Allah. Innahu la yai'asu mir rauhillahi illal qaumul kafirun. Dan tidak putus dari rahmat Allah kejaba tiyang kafir. Wallahu a'lam. Tunggal malih. Monggo terakhir nih. Tadi di hadis dijelaskan ada 5 perkara oleh caranya kita kan tahu apa yang ada di dalam rahim. Termasuk surat Luqman ayat 34. Nggih. Dalam dunia kedokteran itu bisa tahu dengan teknologi USG ini bayi tunggal apa kembar, apa jenis kelaminnya. Ini pohon penjelasannya, Pak. Nggih. Dados niku dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam perkawis ingkang gaib nomor kalih, la ya'lamu ahadun ma fil arham. Tidak ada seorang pun yang tahu bayi apa ya, apa, bukan hanya bayi, ma fil arham, nopo mawon ingkang wonten lebete rahim. Lah sakniki wonten alat namine USG. Nek riyen durung dereng enten. Bahkan sakniki USG niku sampun dimensi pinten? Halo? Dimensi berapa sekarang? Dimensi 4. Dados gambar niku kados nopo nggih? Mirip asline. Nek riyen kados bayang-bayang ngoten, dimensi 1, 2, 3, 4, mangke bisa jadi napa? Dimensi gangsal. Persis koyok sing nang jero. Nah niki. Kenapa kok tetap tidak dikatakan tahu? Karena yang diketahui oleh manusia itu hanya wujud fisiknya. Nun sewu. Sifat-sifatipun bayi niku semerep napa mboten? Bayi niki mangke ngamukan napa sabar? Mangke bayi niki saged napa gada bakat ngelukis napa bakate maca Quran, saged semerep napa mboten? Mboten wonten. Bayi niki nasibe bakal yok napa? Umure piro? Semerep napa mboten? Engken bakal lara napa? Semerep napa mboten? Mboten semerep. Dados menungso diparingi ilmu terbatas namung napa? Fisike mawon. Niku mawon sering salah. Nate napa mboten? Jare dokter, "Bu, ini bayinya laki." Bareng lahir wedok. Sebaliknya dari dokter sing wedok, "Pak, ini bayinya perempuan." Bareng lahir lanang. Sering napa mboten? Sering. Iku wae sering salah. Padahal jenis kelamin mek loro, lanang mbek wedok. Sering salah. Ndangiyo jenis kelamin 20. Alate muter, loading gak mari-mari, muter ae, bingung doktere. Makanya sebagai dokter nuwun sewu, nek diparingi ilmu tetep gantung ten Allah. Ngucapaken napa? Bu, insya Allah lanang. Engko nek lahir wedok ya gak apa-apa wong jenenge insya Allah. Aja mestekno. Lho iku lorone mek fisike tok, sifat-sifate gak ono sing ngero, gak ono. Sabare apa, pintere apa, gak ada yang tahu. Makanya disimpulaken kali Kanjeng Nabi niki perkara gaib sing semerep sedaya. Nggih, keadaane bayi niki namung Allah Jalla wa ala. Malaikat mawon boten semerep, menungso boten semerep. Nek semerep titik-titik dibuka titik ae ngono wis sombong. Nggih ngoten penjelasane Pak nggih, tetep gantungaken ten pundi? Allah wis engko selak bededek. Wa akhiru da'wana subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Bapak Ibu yang